Ya wis lah, 50.000. Apa kuwi Mas utang? Utange apa? Utang dadi lali. Do you want to know? A few moments later. Akhir-akhir ini aku jen jadi kamar bantes. Aku jen persis ndok. Blundung rono, blundung rene. Aku yang harus manjeng mengungi angen-angen ini tekong dindi. Yowis lah, rebahan ritek tak telaten mani sitik, boko sitik suwe-suwe lah, yo ajur kong yang tak gagas ki kabeh dimergo virus corona orang nyambut gawe mergo proyeknya mandek arep mudik yo ora iso wes dan bubrah pokoknya rumet. Anjir HP orang tuh yang kita kok. HP mulai esuk nganti seprene yo. Blas rano sing ngecat. Jane sing rusak yo apane iki. Esuk-esuk nandur pari. Pari ini ludes dipangan babi. Kowe suwe ora tau ngabari. Bareng ngabari jebule kok wis rabi. Ini iki jane apa ya ora ono sing duwe cita-cita ngirimnya aku THR. Jane aku yo bunga tenan. Apa ono sing ngirimnya aku THR ngono. Romansane apa gur mbah minta wae sing gelem THR. Aku yo sengkut. Bakul-bakul takjil lewat ngene iki. Ngene iki dodolan ra payu harusnya. Corona, corona. Serungut kaya ini gini. Ini mbok masak aku darah nih guys. Ini bojoku sih guys.
gorengan kok model-model kayak ngene iki piye. Enak Mas sampe rasane. Enak. Ya wis lah bungkus yo 5 ngono. Tak bungkus lah. Geser-geser kurang tang. Ya wis kono. 5 campur ya. 5 campur. Opo ae 5 iki? Yo wis rumus-rumus kuwi siji. Eh, di mekar kuwi. Terus panjangnya iki apa sih digulung-gulung iki? Iki mie tapi ben nek jodone iki nyapu tak go. Yo, iwe siji, iwe siji. Cewek niku. Kuwi wis ceweknya ra apa-apa. Iki kelem iki. Ya, yo wis kuwi. Iki pisan. Ha, wis kabeh wis di siji wis. Ah, lah ya wis. Nah, iki. Ha. Wis. Ya, wis. Ha. Piro iki? Ah, rasa larang-larang 50.000, Mas. Kok larang mun 50.000 kok yang ngene 50.000 iki. Lah piro jare kowe? Kalah lo ora iki? Ya kalah wis njaluk pira? Jamin. Iya, njaluk pira? Ya wis lah 50.000. Waduh, Mas. Aku ora duwe duit ya, Mas. Utang neh ya. Payu-payu iya Mas, lo kurang mau kerjaan ini is nganggur goro-goro yuk goro-goro proyeknya tutup corona ini mare. A few moments later. Cek tak boleh samain mong jawa, iya tau. Loh, kok ngerti? Soal ngomong oh, iya mong ampun Mas. Ampun piye? Tak ceritain ya? Iya, iya coklat jadi coklat. Iya. Bensin jadi bensin. Mobil jadi motor. Iya. Terus yang lain nih. Apa kuwi, Mas? Utang. Utangnya apa? Utang jadi. Lali.